fi thariqil akhirah, faedah pilihan bagi mereka yang menempuh perjalanan akhirat, diambil dari nasihat-nasihat atau dawuh-dawuhnya Al-Allamah Al-Faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith Madinah. Tasik nerusaken Kitabul Ilmi bab ijtihadul ulama fi thalabil ilmi, kerja kerasnya para ulama di dalam beliau itu menghasilkan ilmu. Jadi ilmu itu bukan iso diwaris. Nek anake kiai duwe pondok, kok mesti diceluk kiai te pondok. Tapi ilmunya tidak sama dengan ilmu bapaknya kalau dia tidak bersungguh-sungguh di dalam mencari ilmu. Dia sebutannya pondok, tapi isinya beda. Karena ilmu tidak bisa diwaris. Anak wong alim nek boten ngaji tekun, giat mutalaah, sinau, belajar, mengulang-ulang apa yang dipelajari, menghafalkannya, gitu. Tidak ada pengaruh anak wong alim nopo, boten ada pengaruh. Yang berpengaruh itu kerja keras, usaha, upaya. Maka tidak boleh manja dengan uang yang banyak. Ini benar sekali. Kalah anak kiai sing wis sugih niku, nek bapake mboten sugih niku aman. Biasanya nek kiyaine sugih, anake niki wis menikmati hasil kekayaan kiyaine bapake sing wis sugih. Nah, niki sing sering kali menjadikan malas di dalam belajar. Senang-senang kok kali bodoh. Padahal mencari ilmu itu harus payah. Samangke yang keempat, cerita bagaimana ulama dulu kerja kerasnya di dalam mencari ilmu. Karena Syekhu Abu Ishaq Asy-Syairazi, ketika ono sapa Syekh Abu Ishaq, bapake Ishaq, nama aslinya Ibrahim. Biasane ngoten, wong niku nek jenenge Ibrahim duwe anak kan duwe anak dijuluki Abu Ishaq. Bapake Ishaq, soalnya Nabi Ibrahim niku bapake Ishaq. Lah kebetulan beliau niki anake jenenge Ishaq. Jadi pas wong jenenge Ibrahim niku pantese nek duwe anak niku nek gak dijenengno Ismail nggih Ishak. Wong wis kadung dijenengno Ibrahim niku ya wis kadung jenengku karo bapak biyen dijenengno Ibrahim. Ya wis duwe anak lanang jenengno Ishak, duwe anak lanang malih jenengno Ismail. Dan niku mengulang sejarah, termasuk beliau ini seorang qadhi di Irak zaman sebelum Imam Ghazali, tapi Imam Ghazali menangi. Imam Ghazali niku lahirnya 450. Lah Imam Abu Ishaq Asy-Syairazi niki wafate 476. Berarti 36 sebelum Imam Asy-Syairazi wafat, Imam Ghazali pun lahir. Waktu wafatnya Imam Asy-Syairazi, Imam Ghazali umur 30 menang. Sebab Imam Ghazali niku
tahun sebelum 500 Hijriah. Nek sak mangke niku 1444, beliau niki lahir mawon 393. Berarti 1100-an tahun yang lalu. Kehidupannya Imam Abu Ishaq Asy-Syairazi ini, karya-karyanya masih dinikmati hingga saat ini. Seperti kitab Al-Muhadzab, fikih madzhab Syafi'i 3 juz. Makin awal 3 juz, zaman rumiyin 3 juz. Rumiyin itu penulisannya buat iso kerep kaya zaman sakmene. Nek nulis gede-gede kitab biyen. 3 juz yang kemudian disyarahi oleh Imam Nawawi sing aran Al-Adhkar ngaji Senin Zuhur. Dan Riyadhus Shalihin iku muhadzab iki. Kitab Imam Abu Ishaq Asy-Syairazi Al-Muhadzab 3 juz niku disyarahi dadi 21 juz. Enten sing 17 jilid. Jadi karya-karyanya istimewa. Beliau seorang qadhi. Nek cerita bab haji niku koyo-koyo wis tau haji, padahal beliau udah pernah haji. Saking sibuke kali ilmu, kali tugas menjadi qadhi, sampai boten kober berangkat haji itu. Jangan ditinggal ini perkara darurat, jangan ditinggal ini darurat. Ninggalno iki waduh, aku lah egois gawe kepentinganku dhewe. Ibadah gaya waktu dhewe. Iki kepentingannya masyarakat, iki kepentingannya umat. Iki tugasku, iki kewajibanku. Nek tak tinggalno, aku tinggalno kepentingan umat, gawe kepentinganku dhewe. Iki ya wajib, ibadah haji ya wajib. Wajib haji gaya waktu dhewe, wajib iki gawe masyarakat. Akhirnya boten haji, Pak. Tapi nek cerita haji niku kaya wong sing wis biasa haji. Niku Imam Abu Ishaq Asy-Syairazi. Ada ulama kaya wonten niku Imam Nawawi niku nek nyeritakno bab nikah. Kaya wong tau nikah padahal beliau sampai sedo mboten nikah. Sing aran Al-Adhkar sing nyarahi Al-Muhadzab niku. Sedoe umur 45 mboten nikah tapi duwe kitab. Karya-karyanya itu terkenal sedoyo kitab Imam Nawawi ini. Sampai sing cilik mawon Arba'in Nawawi. Cuma kumpulno hadis tok niku mboten nek komentar napa-napa. An Abi Hurairah qala Rasulullah, hadis Kanjeng Nabi. An Abi Umamah qala Rasulullah, hadis Kanjeng Nabi. Nek ngoten tok, tapi polahe sing nulis sing kelompok niku Imam Nawawi, wis ulama niku langsung jatuh cinta kabeh. Mboten mergo hadise. Hadise kata sing kelompokno hadis Kanjeng Nabi dalam kumpulan 40 hadis, kumpulan 40 hadis kata. Mboten kaeto. Nggih. Ratusan hadis 40. Tapi sing payu niku lho nggih. Niku Arba'in Nawawi, terkenal sinten mawon kenal Arba'in Nawawi. Enten tambahane Nawawi soalnya sing ngumpul Imam Nawawi nek cerita bab nikah koyo pengalaman nikah padahal durung tau nikah. Mulane jenengan pun terkekel. Nggih, ono kok nek nerangno koyo tau nglakoni ngoten nah niku kadang-kadang yo saking pahame terhadap ilmu sampai koyo wis tau ngalami padahal mboten ngalami. Iki termasuk Imam Abu Ishaq Asy-Syairazi. Kok iso kaya ngono iku ya apa? Iku yukarriru bolan baleni sapa Imam Abu Ishaq Asy-Syairazi ad-darsa ing deres sinau belajar maca. Deres niku kan maknane didderes diwaca. Darosan itu bahasa Arab. Tapi cara Jawa ya nek ngomong sabrine didderes darosan panggonane jenenge madrasah iki. Panggonane deres, panggonane maca, panggonane sinau, panggonane belajar madrasah. Syekh Abu Ishaq Asy-Syairazi niku
bolan baleni yukarriru takror. Bolan baleni nek tambah beras niku istilahnya takror. Sinau begini takror, takror. Maksudnya diwaca malih pelajaran makisub niku diwaca malih. Niku diulang-ulang alfa marrotin kelawan 1000 ambalan. Ya apa jenengan gak blengan. Diwaca sak halaman kan ping 1000. Gak usah dihafal nek ping 1000 niku nggih. Wis mesti hafal. Kari gelem napa mboten ngoten mawon nggih. Lah kita niki ngaji di balai ping pindho ngoten mawon. Balai mawon iki wis mari. Padahal saya ping pindho tok niku. Nggih. Saya ping pindho tok wonten wis mari diterangno saiki diterangno maneh. Niku mboten bakat duwe ilmu niku ngoten niku. Nggih. Mboten bakat duwe ilmu ngoten niku. Bakat duwe ilmu kaya Imam Syafi'i. Baleni ping 1000 niku mboten rasa-rasa. Mboten kerasa wis iso aku lakon di baleni maneh wis iso mboten ate. Kata Sayyidina Ali niku dawuhe ngoten. Aku iki ngrungokno ilmu masih wis ping 1000, kesan do atiku iku kaya ngrungokno pertama kali. Dadi wis tau dibaleni ping 1000 niku carane ngrungokno, carane nyemak, carane maham niku kaya pertama kali krungu, padahal wis krungu ping 1000. Ini ditiru kali Imam Abu Ishaq Asy-Syirazi ngeten iki. Tidak bosan-bosan untuk mengulang, diwoco, malih dibaleni malih. Wa Sayyidi Ahmad ibnu Zain Al-Habsyi lan ana sapa Sayyidi Ahmad ibnu Zain Al-Habsyi. Sayyid Ahmad ibnu Zain Al-Habsyi nek bolan baleni sinau iku khamsan wa isrina. Wis kita 1000 niku koyo mustahil lah. Mustahil wis kepingin mawon kawani ya. Ya wis aku kok bengi tak nek maca tak balen kepingin tok mawon awak dhewe iki gak wani. Dan niyo dilakoni ya. Duwe cita-cita kapan yo semenit. Seminggu kas aku nek maca tak baleni ping 1000 wis ngoten mungkin. Niki mawon sing rada ringan Habib Ahmad bin Zain iki. Baleni khamsan wa isrina ing selawe apane marrotan ambalane. Saalaman ngeten iki diwaca tok ping selawe. Mangke nek wis ping selawe ganti halaman berikutnya. Niku sing iki mawon rada ringan. Kula nek ngomong lare-lare ping 10. Maca ping 10. Ping 10 niku kok nek jinyang paling ping 3. Tapi nek wacan masih sepisan wacan wis jelas kan diwaca. Wacan doa masih sepisan wacan mesti gak diwaca. Wong dikongkon maca sepisan niku dikongkon maca ping 1000 kenyange dadi selawe. Dikongkon maca selawe engko dadine 10. Terus bagus niku. Diwaca kongkon 10 paling dadi 3 wis hebat. Dikongkon 3 wis paling gak diwaca apa malih dikongkon 1. Waca ping 3 boten diwaca. Atas ceritanya ini Alman Paluti ini. Nak sampean kepingin dadi koyok sapa? Kula kepingin kados jenengan, Pak. Ojo, bapak ae biyen kepingin koyok Sayyidina Ali kok. Sampean dadine koyok bapak ngene iki. Kepingin koyok Sayyidina Ali dadine koyok bapak. Lah nek sampean kepingin koyok bapak dadi koyok opo? Sampeyan yo kepingin koyok Sayyidina Ali. Ndukure bapak koyok Sayyidina Ali. Dadi kok hasil yang didapat itu yo antarane bapak, antarane Sayyidina Ali paling ndek-ndekan kaya bapak ini paling ndek. Jadi cita-cita niku semangat itu yang tinggi sekali ya. Beleseton niku gak ndek-ndek nemen ngoten. Tapi nek cita-cita niku wis sing penting bisa urip, bisa mangan lah itu wis. Eman-eman wong cita-cita niku gratis kok. Cita-cita niku gak bayar kok. Cita-cita niku ndak perlu kerja keras wong sing cita-cita. Lalu untuk meraihnya itu yang kita harus bekerja keras. Biasanya mangke karena cita-citanya tinggi,
meraihnya itu berat, tapi kan harus berusaha. Akhirnya dia mendapatkan keberhasilan sesuai kerja kerasnya tadi. Tapi kerja keras itu kalau standarnya tinggi, dia akan berusaha semaksimal. Tapi nek standarnya itu rendah, wis oleh niki wis langsung mandek misalnya sakmene cukup. Eman-eman. Padahal punya kemampuan keistimewaan yang bisa dimaksimalkan. Tapi karena cita-citanya itu rendah, ya akhirnya mboten saged maksimal kemampuan yang diberikan Allah kepada dirinya niku mboten maksimal. Mboten niku Gusti Allah mboten seneng. Gusti Allah niku seneng wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits niku nggih dengan kerja keras dari apa yang sudah diberikan Allah kepada kita niku dikai akal, dikai tenaga, dikai pikiran, dikai kefahaman. Fahaddits niku nikmati Allah niku fahaddits, tunjukkan ketokno kerja keras no, dikai kemampuan itu. Maksimalkan kemampuanmu. Jangan berpikir fahaddits niku nek dicerita-cerita nonton. Nek oleh nikmat niku ceritakno lah niku gara-gara ngaji terjemah. Oleh senengane ngomong mawon gak apa-apa. Lho aku ki mek wa amma bi nikmati rabbika fahaddits. Ngertine fahaddits niku hadis, hadasa, muhadasa, ngomong. Padahal fahaddits niku bisa bermakna tunjukkan, tampilkan. Mulane barang sing muncul niku jenenge kudus. Ada kudus, fana. Sesuatu yang muncul itu kudus, hadis, anyar muncul, anyar teko. Pahamane muhadasa, pembicaraan, hadis, dawuh, pembicaraan. Hadis berarti bicarakan terhadap nikmat Tuhan, bicarakan sampai ngomong toh. Dipahami kan? Pahami niku tunjukkan estokno ngoten. Gusti Allah ngekeki akal niku estokno, akal ini maksimalkan. Jangan dibuat nganggur, jangan dibuat tidak berpikir, tidak memahami. Nah, niku fahaddits niku ngoten. Lebih bagus nonton daripada fahaddits diartikan ceritakan. Ini niku hasilnya boleh ngomong tok. Salah maca niku nggih iso salah pemahaman. Habib Zain Ahmad bin Zain Al-Habsyi niku 25 marratan. Niki muridnya Habib Abdullah Alawi Al-Haddad. Wa misluhu niku keterangan temene Al-Manhajus Sawi Unuzus Sa'adah kali Al-Mawaidul Jadi. Kana Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi niki bapake sing aran Simtud Duror Habib Ali. Dan niki kula maca manakibin sing aran Simtud Duror. Dan niki bapake sing diceritakno niki bapake Mufti Syafi'iyah fil Hijaz fil Makkah Al-Mukarramah. Mufti niku nggih ulama tertinggi yang diserai urusan keagamaan oleh semua ulama. Jadi nek menunjuk mufti niku ulama kumpul musyawarah iki sapa sing didadekno mufti. Mesti dipilih ulama sing paling alim. Dan salah satunya adalah abahe Habib Ali Simtud Duror niku. Sing aran Maulid Simtud Duror utawa Maulid Al-Habsyi niku. Iki namanya Muhammad bin Husain. Ali bin Muhammad bin Husain kan namanya. Habib Ali sing aran Simtud Duror niku kakeknya Habib Anis Solo niku. Habib Anis Solo niku kan Anis bin Alwi. Jadi salah satu putranya Habib Ali sing aran Simtud Duror niku yang terkecil. Habib Alwi niku hijrah nang Indonesia, mukim nang Solo, damel masjid yang namanya sama dengan masjid gaenane abahe ten Sewun Hadul Maut. Sewun niku sebelah baratnya Arif. 20 lebih kilometer nih sebelah baratnya Tarim niku enten kota Sewun. Sewun niku rame.
Jadi Habib Umar nek nang Indonesia niku berangkatnya saking sewu. Nek Yaman boten di embargo. Kamangke Yaman di embargo kali Saudi. Nggih nek keluar negeri niku nang Oman. Ngalor ngetan nang Oman. Pindah negara sik baru saged keluar negeri. Karena Yaman itu negara miskin. Yaman itu negara miskin. Tapi barokah Yaman itu negara miskin, banyak orang Yaman yang hijrah ke Indonesia. Awak dhewe oleh kelimpahan banyak habaib. Jadi habaib itu hijrah nang Indonesia itu motifnya macam-macam. Ada yang motif dakwah, ada yang banyak juga yang motif ekonomi dan motif konflik. Perang saudara akhirnya berkecamuk, menyelamatkan diri lari ke luar negeri, sing dijojok Indonesia. India, Malaysia itu perjalanan dari Yaman sampai nang Indonesia itu penuh dengan habaib. India, Pakistan, Bangladesh, sampai Malaysia, Singapura, itu sedoyo negeri habaib semua. Di barokah Yaman itu boten digawe negara kaya raya. Nek Yaman itu gone ulama, gone habaib kali Gusti Allah digawe soge kerasan teng mriko kan. Nggih, Indonesia niku sepi saking ulama-ulama top niku. Sebab ulama-ulama top niku paling kathah di saking generasi habaib niku. Nggih. Hanya turunane Kanjeng Nabi. Lah niku Gusti Allah kadang gawe konflik niku enten faedah. Perang saudara niku enten mriku. Tapi dampak baiknya ketika beliau hijrah keluar pindah, lah ketampanan awak dhewe mulai nerima wong mulya-mulya. Barokah tukaran ruwet ten negara itu. Ruwet Yaman sampai saat ini ruwet. Nggih. Tapi barokah wonten itu. Eropa itu sekarang kalau tidak menolak imigran dari luar, Eropa itu mayoritas Islam. Karena negara kaya Syria, Irak, Libya, perang itu melayune teng Eropa. Paling tidak itu nang Eropa. Akhirnya orang Eropa menolak. Tidak boleh masuk sini, tidak boleh. Niku soalnya nek diizinkan masuk, menetap tinggal di sana, Islam mayoritas. Bukan dari dalam tapi dari luar. Korea nih, Korea Selatan itu kata Islami oleh kata TKI sing kerja ten mriko. Dadi barokah Indonesia golek pegawaian angel, do Korea niku enten wong salat, enten wong Jumatan. Mboten enten TKI, mboten enten TKW ten Korea nggih drama tok mawon. Sinetron mawon mboten enten wong Jumatan itu Allah. Jadi nek enten perang niku elek tapi Gusti Allah mesti enten gawe hikmah yang besar. Pondok-pondok ten Sulawesi, ten Kalimantan, ten Papua niku kadang asal usulnya nggih tukaran karo sak dulur. Anak kiai sing bareng karo sing cilik tukaran. Akhire sing cilik gak betah melayu nduk keluar pulau, nduk kono wong anak kiai nggih gawe pondok. Akhire Islam nyebar ten pundi-pundi. Barokah tukaran. Ya, tapi jenengan ana wong tukaran niku donga mawon muga-muga muncul hikmah kebaikan. Pondok Kloso niku yen kula mondok niku Kediri niku kene Gusmi. Ya. Niku Nyai Rodiah Jazuli niku cerai kali Syekh Ihsan Jambes sing aran Sirajul Talibin Syarah Minhajul Abidin Imam Ghazali. Mboten enten sing nyarai kitab Imam Ghazali Minhajul Abidin niku kecuali Syekh Ihsan Jambes Gamping Rejo Kediri. Niku maune suami dari Mbah Nyai Rodiah Jazuli. Cerai, Pak. Cerai. Yai Jazuli, Yai Ahmad Jazuli murid Yai Hasyim Asy'ari niku rumiyin mantune Yai Langitan. Mantune Yai Langitan, Bunyai Mas Rifat. Kirangan cerai nopo sedo sing Yai Jazuli. Nek Nyai Rodiah niku cerai. Dadak ketemu wong loro niki, sing wedok niki wong istimewa, sing lanang niki wong istimewa, nikah dadi pondok gede anake kiai kabeh.
cerai niku jenengan pun suudon nek ana wong cerai nggih. Kadang-kadang teko cerai niku justru nemokno keistimewaan yang lain. Mboten mesti elek ngoten nggih. Wah, itu nek dilumpukno niku dadi buku niku. Perceraian kata niku lintune kata. Perceraian yang membawa keberkahan. Maksudnya menghasilkan kebaikan-kebaikan yang baik. Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi niku asale ma indahu ilmun. Ora ono iku ing dalem sandinge Habib Muhammad bin Husain apa ilmu. Gampangane gak duwe ilmu maune niku bodoh. Wong jenenge wong niku asale nggih gak ngerti napa-napa. Zaman nom-noman niku dadak wani ngelamar anake wong. Polahe duwe nasab. Anake wong hebat, keturunan nasab mulia, ngelamar anake wong. Wa kana lan ono apa sababu talabihi sebab oleh nubrih Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi lil ilmi maring ilmu, beliau mulai semangat ngaji golek ilmu, mulai tidak ada kata terlambat. Aku wis gede, aku wis lulus SMA, wis telat golek ilmu, ayo biyen waktu cilik kok. Iki wis ngelamar anake wong niku umur pinten kira-kira panese. Iku khotoba ngelamar bintal Habib Muhammad bin Qutban, putrine Habib Muhammad bin Qutban. Sewaktu ngelamar putrine Al Habib Muhammad bin Qutban, faqala lahu, ditolak. Tapi nolak ini nyemangati iki sajane arek pinter iki. Tapi kok ini potensine kok gak dikembangno ngene. Jarine calon maratuwane ngeten, la uzawiju ibnati ala rajulin ami. La uzawiju orang ngerabiake sapa ingsun ibnati ing putri ingsun ala rajulin ing atase wong lanang ami kang bodho. Aku gak golek mantu bodho nek sepurane sing akeh yo. Aku gak golek mantu bodho. Aku golek mantu sing alim. Wal Habib Muhammad hada halih utawi Habib Muhammad hada ibnu Qutban iki padha Muhammad sing nglamar nggih Muhammad, bapake niki nggih jenenge Muhammad. Sing niki Muhammad bin Husain Al-Habsyi, sing niki Muhammad bin Qutban. Dan mriki jarang marga Qutban. Habaib atau marga bin Qutban jarang. Aku gak ngerabekno anakku karo wong lanang sing bodho. Dan beliau mengatakan seperti itu, ma takallama wa maqsudu ta'ir. Mboten guneman terus tujuane ngenyek niku mboten. Bal maqsudu tansyitu lahu li talabil ilmi. Bal maqsudu balik utawi maksude Ibnu Qutban iki enten sing maca Qutban, tapi sing bener Qutban. Iku at-tansyitu nyemangati. Nerembinasake nek piye-piye maknane. Nasyaqah itu terbinas. Semangat. Lalu marang Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, bapake Habib Ali niku li talabil ilmi maring golek ilmu. Cek terpacu atine niku diwara bodho niku nek bakat ilmu lho. Bakat ilmu niku diwara bodho langsung golek ilmu. Tapi nek gak bakat ilmu diwara bodho langsung yo pedang. Nggih. Pateni sing ngilokno niku. Padahal maksudnya diilokno niku supaya terpacu dirinya itu, ya Allah. Ngene yo nasibe wong bodho iku yo gak gelem dadi wong bodho. Diilokno wong dinyek wong diremehno wong, gak aku kudu dadi wong pinter, aku kudu dadi wong alim, aku kudu belajar, aku kudu golek ilmu sing tekun sing semangat niku. Cara mensikapinya begitu Habib Muhammad bin Husain ini. Akhirnya falamma sami'a hadhil maqalata al-Habib Muhammad Al-Habsyi, mongko semanglane kerungu hadhil maqalata ing ikilah dawuh sapa al-Habib Muhammad Al-Habsyi, Habib Muhammad Al-Habsyi dhahaba mongko budalan sapa Habib Muhammad Al-Habsyi, bapak Habib Ali niku wa talaba lan hale nubrih al ilma ing ilmu fa akhadha nuli ngalap belajar kasiron ingkang akeh minal ulumi saking pira-pira ilmu
Misale minat tafsiri saking ilmu tafsir wal hadis lan ilmu hadis. Nah, kula gak ada sangat tenggone Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi niku gak ada. Nggih saking putrane namine Husain. Husain niku adike Habib Ali sing cilik niku. Sing dikenal Ibnu Mufti. Habib Husain bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi niku gurune ulama-ulama Indonesia. Putrane Habib Muhammad iki. Ya ada kula sangat nyambung namane Habib Muhammad bin Husain teko putrane niki. Habib Husain iki. Habib Husain iki gurune kiai-kiai Indonesia. Nggih, termasuk gurune Yai Hasyim Asy'ari. Nggih. Niku menangi Habib Husain iki. Putrane Habib Muhammad iki, adike Habib Ali Al-Habsyi. Akhirnya belajar ilmu nopo mawon wal fiqhi lan fiqhi wa ilmil adabi lan ilmu adab wa ghairi dzalika lan liyane ilmu-ilmu yang lain termasuk nahwu. Nggih, kaalimane Habib Muhammad kali ini sing aran sing Duron niku justru ten nahwu asline. Nggih. Sing memulai ngaji nahwu ten gone Hadramaut Ba'da subuh niku Habib Ali Al-Habsyi. Mboten enten wong ngaji nahwu Ba'da subuh niku. Soale Ba'da subuh niku sing tas melek. Biasanya ngaji tasawuf, ngaji akhlak, sing enteng-enteng, paling sing tas melek. Tapi Habib Ali niki mboten mari subuh langsung dijak ngaji nahwu. Nggih. Kenapa? Sebab nahwu niku dasar. Idil kalamu dunahu la yufhama wa nahwu aula awalan ayyulama idil kalamu dunahu la yufhama. Nahwu itu yang pertama kali harus dipahami. Tanpa nahwu wong mboten iso napa-napa. Ali Habib Ali niku ngaji nahwu sebab nek iso nahwu iso liyane. Nggih. Akhire mulai enten ngaji nahwu Ba'da subuh. Nggih. Sampai samangke mboten kula mboten nemu ten pondok ngaji nahwu Ba'da subuh niku mboten nemu. Nek isuk enten pagi duha wonten enten, tapi nek mari subuh biasanya nek mari subuh ngaji hadis, ngaji akhlak. Untuk subuh paling banter nggih ngaji fikih rada mikir titik. Nek nahwu niku nggih telu. Pun akhirnya wabalagholan tekan mencapai sapa Habib Muhammad Al-Habsyi mablaghon ing derajat aziman kang agung fil ilmi ing dalam ilmu dengan kesungguhan semangat. Padahal mulai tekun niku mari ngelamar anak wong lho, Pak. Ngelamar anak wong kan berarti wis gede. Mulai tekun belajar niku mari ngelamar anak wong ditolak. Diwara aku gak ngerabekno putriku karo wong bodho nak sepurane sing akeh yo. Aku gak ngerabekno anakku karo wong bodho. Sampe nek sing gelem karo anakku golek ilmu sing temen. Nggih. Hatta sara muftiyan fil Hijaz. Engko dadi sapa Habib Muhammad Al-Habsyi dadi iku mufti yang mufti fil Hijaz dan keramat tak. Keramat kados putra-putra niki Habib Ali Al-Habsyi ini. Walaupun kehidupannya zuhud, nek Habib Ali niki kehidupannya sugih banget. Sugih nek abahe Habib Muhammad bin Husain iki tiyang sing zuhud. Kehidupannya pas-pasan tapi nek wayahe boto niku putrine niku enten sing namine Khadijah, nggih Mbak Yune Habib Ali. Niki kali sing duwe omah niki bayar kontrake pun ditagih. Mufti dulu kontrak omah. Kan mriki niku diceritakno Mbah, kali sing duwe omah niki dhuwit kontrakane pun ditagih nek mboten bayar awak dhewe dikengken pindah. Delok nang laci nak lemari ku nang laci delok kekno nang wong. Akhirnya dibuka lemarine, lacine dibuka, enten duit hitungane pas kali gawe bayar kontrak pas mawon mboten lebih. Terus putrine wau, aku iku sedina buka lemari ku luwih ping 5. Kalau duit gak ono apa-apa. Lah pas wayahe abah momen buka lemari niku ono duwite. Pas pisan hitungane niku pas kali duwite kontrak. Jadi ngoten anake niku boten dicukupi
biasanya ngonten niku sing berhasil. Nggih. Jenengan nek kepingin anake berhasil niku masih jenengan duwe akeh. Pun dimanja karo duit. Niku garai males. Garai ketul. Olahe dheweke mesti sing dibayangno niku, sing dipikirno niku nggih seneng-seneng gawe duit niku. Mboten kepikiran tekun belajar. Mondok pisan. Liyane niku dikei uang jajan 200.000 utawa 300.000 wis sak wulan. Oh, akeh. Sak wulan tak kei duit jajan 100.000 enak. Lu kok koncoku 200.000. Wis ta sak 100 cukup. Nggih, kabeh dina jajan sedina 5.000 sedina prei, sedina 5.000 sedina prei. Mosok jajan bendino, sing penting kan wis mangan. Walaupun jenengan niku cara ngekeki duit jajan 1 juta niku duit, tapi jangan dikasih. Lu sakno kok arane daripada jaluk-jaluk, pikiran ngoten niku garai. Anake gak iso pinter niku. Jenengan press. Sehingga lari niki fokusnya mboten ten jajan, fokusnya niku nang ilmu mboten keganggu. Tapi nek duwe akeh, iku sing akeh opo. Pikirane ngoten terus. Sampai dadi mufti fil Hijaz ing dalam tanah Hijaz. Tanah Hijaz niku nggih Saudi sing pinggir Laut Merah niku, termasuk Madinah, Makkah niku Hijaz. Wa akhadalan ngalap anhu saking Habib Muhammad Husain Al-Habsyi. Sapa Al-Habib Muhammad bin Qutban calon mara tuwane niku malah ngaji nang piyambake. Ilmal alati ing ilmu alat niku nggih nahwu sorof wonten niku termasuk lugha, nahwu sorof. Malah calon mara tuwane sing biyen tau nolak niku akhire ngaji nang piyambake. Niku wonten niku kathah. Cerita wonten niku kathah. Biyen ngelamar anake ditolak, mari wonten dadak adike sing dilamar wau, Mbak Yune sing dilamar kadang mara tuwane malah sing nolak rumiyin niku ngaji namane sing kadang lali wonten niku. Nggo polahe lali, nggo polahe niku wau. Memang dulu aku sengaja berkata seperti itu agar kamu itu terpacu untuk mencari ilmu. Sekarang kamu sudah berhasil, aku tidak malu untuk mengambil ilmu dari kamu. Wonten niku nggih enten. Tapi enten sing lali, biyen tau ngilokno niku lali. Nggih, moro-moro ngaji, sing ngilokno sing eling. Wong iki biyen tau ngilokno aku. Saiki ngaji karo aku. Wonten niku sing eling kadang sing ngilokno niku. Nggih, nek sing ngilokno mesti lali. Saking akeh sing ngilokno niku lho nggih. Angger wong gak cocok dilokno, angger wong gak cocok dilokno. Lali wong tau dilokno niku lali. Tapi jenengan takoni sing tau dilokno, iso lali napa mboten? Mboten iso lali, dieling-eling kuwi biyen sing tau. Saiki moro butuh nang aku biyen butuh ditolak, diusir, saiki butuh moro nang aku. Gusti Allah iki pancen wonten niku kadang jenengan kata cerita-cerita wonten niku kata. Nah, termasuk niki Habib Muhammad bin Husain. Cuma niku wau supaya kita mboten suudon nang ulama, nduk wau dikai keterangan wal Habib Muhammad ada ma takallama wa maqsuduhu ta'ir. Beliau berbicara begitu bukan tujuan untuk menghina, tapi balik tansyid li talabil ilmi, supaya menyemangati untuk mencari ilmu. Al-Fatihah. Ada salah satu ustaz yang mengatakan kalau pembelian surga itu pahalanya seperti dunia dan isinya. Hadis. Iya, hadis, ada hadis. Tapi kadang orang itu kan terlambat bangunnya, terus tidak sempat sholat. Ada yang mengatakan boleh dilakukan setelah sholat subuh. Gimana? Ada hadisnya itu. Rok'atal fajri dan al-fajri. Rok'atal fajri khairun minat dunya wa ma fiha. Terkenal hadis ini kan. Jadi 2 rakaat sebelum fajar. Nah, diterangno ngene. 2 rakaat sebelum fajar itu artinya 2 rakaat yang kita baru saja umumnya, boten sedaya.
yang kita baru saja bangun dari tidur. Uang tangi melek dadak sing dieling niku salat. Niku sing khairun minad dunya wa ma fiha. Kenapa kok yang dikejar itu rakaat fajar, kok boten rakaat ba'da maghrib, rakaat 2 rakaat ba'da isya, ba'da zuhur, utawa qobliyah zuhur, qobliyah asar, qobliyah isya misalnya, kok qobliyah subuh? Karena qobliyah subuh itu biasa. Ini salah satu penjelasan. Jenengan nerima boten napa-napa. Cara dilogikano niku lho nggih. Karena qobliyah subuh itu biasanya adalah 2 rakaat yang pertama yang kita kerjakan setelah kita bangun tidur. Uwong tangi turu sing dipikirno kok wis salat. Niku khairun minad dunya wa ma fiha. Jadi gak mikirno donya, tapi nek tangi turu langsung ngitung dompet. Mulane jenengan tangi turu niku pun umek donya sih. Niki supaya pas. Jadi ini khairun minad dunia, tapi tangi turu sing dihitung niku langsung ya laporan keuangan. Tangi turu langsung didelok laporan keuangan saldo. Ya. Engko baru wis mepet-mepet subuh, salat 2 rakaat. Lan niku khairun minad dunia napa dunia lebih utama? Nggih. Niku kedonya. Aku nyekel donya, aku yo oleh pahala sing lebih baik daripada donya. Dadi dhek pikirane donya tok. Sampai sholat mawon diukur donya. Baru nek diukur donya semangat. Nek gak diukur donya mboten semangat. Lah niku kedonya. Nggih. Tapi niki mboten. Tangi turu sing dipikirno niku sholat. Sehingga sholat itu bagi dia lebih baik daripada dunia dan seisinya. Buktine nopo? Tangi turu langsung sing dipikirno niku salat. Dirinya saja sudah tergambar. Dalam sosok dirinya sudah tergambar bahwa salat ini lebih baik daripada dunia dan seisinya. Saged diterima napa mboten ya? Tapi nek tangi turu sing dipikirno langsung donya, salate keri-keri kok ae rada sik ana waktune kok, sik ana waktune. Donya sih, niku kedonyan. Ojo sampai ketinggalan nih 2 rakaat sebelum subuh, ojo ketinggalan sebab nilainya lebih baik daripada dunia. Sehingga kita punya dunia secara hitung-hitungan duit yang nyekel, secara pahala lebih baik daripada dunia. Dan tidak pikirannya duit yang donya, sholat yang donya. Tidak. Nek kula mamine niku ngoten. Jadi kenapa Kanjeng Nabi memilih? Karena niku dia bangun tidur yang dipikirkan sholat, sehingga sholat itu baginya lebih baik daripada dunia dan seisinya. Dia tidak tertarik memikirkan terlebih dahulu loh. Nanti mari sholat duha baru. Wa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Lah samangke masuk namanya pertanyaan. Niku penting jawab niku nek kula jawab ngoten supaya gak salah paham. Masuk ke pertanyaan seandainya ditinggalkan. Iki mau kula sampai ngoten niku supaya jenengan nek nglakoni niku niate niku luwe istimewa ngoten nggih. Jangan niat polahe kedonyan wae. Mana iki lebih baik daripada dunya. Aku kelangan dunya, berarti sing dipikir tetep dunya. Ya, sing dipikir tetep jangan. Jadi sholat itu yang ada dalam benak dan hati kita yang harus kita dahulukan, sebab nanti kita ketemu Allah niku sing pertama sing ditakoni niku terus Kanjeng Nabi awwalu ma yuhasabu bil 'abdu yaumal qiyamah niku as-sholatu niku. Salat itu yang pertama kali ditanya oleh Allah niku. Jadi prestasi terbesar orang niku terletak di salatnya niku. Kita niku istimewa di hadapan Allah niku nggih salat. Lah niki ana wong sing paling istimewa tangi turu sing dipikirno langsung salat. Niki wong istimewa niku. Lah niku nek ate ketinggalan ya nopo boleh dikodok. Kebiasaane Kanjeng Nabi dikodok. Kanjeng Nabi pernah, tapi mboten niki. Ten hadise mboten niki. Ten hadise niku qobliyah asar. Ba'da asar kan nggih mboten asar. Salat sunah ba'da subuh, kali ba'da asar kan mboten asar. Lah Kanjeng Nabi sing pernah dilampahi niku qobliyah asar enten tamu.
Tamu niki mboten mulih-mulih. Tamu jauh dikengken mulih nggih sungkan kanjeng Nabi wis ditemoni mawon. Sahabat niku wis ngelumpuk. Salat niku wis ngelumpuk pun siap. Akhirnya tamu niku pamitan. Pamitan lho, niki kanjeng Nabi jenengan lak niki lak pun asar niki badhe ngimami niki kula pamit. Akhirnya selesai wonge pamit keluar kanjeng Nabi langsung salat mboten nate qobliyah. Asar soalnya sakno sahabat wau wis ngenteni suwe. Lah ngoten niku lho. Ngoten niku sanate kadang-kadang enten kan. Kula ngaji niku macam-macam. Enten sing mari ngaji ngenten iki adat langsung komat. Lah enten ya. Enten sing mari ngaji wis gak apa, gak kesusu ae kok biasa. Ya enten boten apa-apa, dua-duanya boleh. Sing gawe mari ngaji langsung komat itu nggih koyo kisah Kanjeng Nabi niki. Wong-wong loket mari maghrib iku wis temu-temu ngenteni ngaji ngrungokno nduk kene. Nek dikongkon ngenteni maneh rada suwe salat qobliyah misale wis kesuwen langsung salat. Iku Kanjeng Nabi ngoten niku, mboten nate qobliyah. Begitu tamune mantuk Kanjeng Nabi medal langsung komat. Kanjeng Nabi langsung salat. Ngoten niku wis. Lah kadang enten wong banyak senengane komentar niku wis ilmune gak gaduh komentare sing dijusikno. Lah khusus salat niku kan dua, apa khusus komat niku. Ya api mawon mboten napa-napa nggih. Jadi jenengan mari adzan qobliyah sik nggih bagus kok. Kate tentu di kawur ndo omah yo nonton TV. Ya, selok bersusu yo lapo ya. Qobliyah sik nggih monggo. Mari adzan langsung komat wis cek gak pegel-pegel dhek ono perlune cek gak sungkan nggih sae. Jadi napa mawon niku nek gawe ilmu niku sae sedaya. Sing gak sae niku bersusu komentar ngoten mawon nggih. Ya. Lah enten wong niku pokoke dikomentari ngoten niku. Padahal nek gawe ilmu niku enten centelane kabeh. Lah niku Kanjeng Nabi mantun salat asar terus salat sunnah 2 rakaat. Sahabat heran lho. Terus wingi mboten asar. Nek badhe asar kalau salat sampai matahari terbenam. Ya. Nek cara fikih kecuali salat fardu, kecuali baik fardu kifayah utawa fardu qadha ngoten niku. Ya, qadha fardu diangsar. Nah, ternyata enten qadha rawatib niku. Wonten termasuk rawatib. Rawatib itu nggih salat sunnah yang melekat. Dengan salat fardu itu melekat gandeng terus. Walaupun statusnya sunnah mboten wajib, karena melekat gandeng terus niku nggih dikodok niku nggih sah. Kanjeng Nabi ngelampahi. Ya Kanjeng Nabi enten mulane sahabat niku nggih enten sing kendel rada. Kendel niku kan kadang diarani ndelodok. Dalam tanda kutip kurang ajar, kok kendel takon ngono barang. Enten sing kendel takon Kanjeng Nabi. Akhire barokah nang awak kita. Nggih. Dadi ana wong rada kurang ajar, ana wong rada ndelodok niku nggih kadang ana manfaate. Nggih. Nek kabeh sopan niku kadang gak dadi ilmu. Berhubung ana sing kurang ajar boleh dadi ilmu. Walaupun sing kurang ajar ya tetep elek. Tapi menghasilkan ilmu. Kanjeng Nabi jenengan terus mboten asal salat. Mantun asal kok jenengan salat. Oh, iku mang lho ana tamu. Aku gak sempat qobliyah. Iki mang dudu gak biar rek. Iki mang qobliyah aku qadha. Nah niku berarti umpama jenengan kelewatan qobliyah subuh dilakoni ba'diyah boleh. Nggih, boleh. Umpama kelewatan ya. Supaya tidak terbiasa ditinggalkan. Kadang nek mboten dikodok niku akhirnya kebiasaan ditinggalno suwe-suwe kan dilakoni pisan. Nggih. Supaya dalam aja dengan cara qobliyah enten sing sami, enten sing didewek-dewekno. Nek didewek-dewekno asline dhewe. Nggih. Nek rumiyin mboten napa niki bisa rada. Nek rumiyin niku subuh niku kan mboten gesusu kaya sakmene. Napa malih masjid Wonocolo masjid kita niku termasuk sing gesusu komate niki. Nggih. Cepet. Tangi melek enten jange budal wis komat. Sik durung nang jeding, sik melek tenan-tenan nonton jalan tapi lho komat. 4 menit soal. Nggih. Saking adzan komat niku 4 menit. Rumiyin niku mboten, rumiyin niku ya sak teko-tekone jamaah, dinten
Ya ono enake enten mboten enake gitu. Ya niku enten plus minus e, jangan dikira ngenten iki nggih elek mboten. Ya api akhirnya ya disiplin kan kok. Ya, dilatih cepet mboten kan akhirnya durung ngadan wis budal. Ya, sing niat, sing gak niat masih dinteni nggih gak budal. Nggih, gak niat itu masih dinteni 20 menit nggih gak budal, sampai sing ngenteni ngantuk-ngantuk ya gak sing teko. Dinteni 20 menit gak teko, dinteni 4 menit ya gak teko. Dikomati 4 menit mawon. Ya. Jadi sedaya niku pun sae Gusti Allah niku nek nonton niku sae. Asline rumiyin niku panjang waktu subuh niku, sehingga ketika fajar itu datang yang dilakukan pertama mboten qobliyah subuh, salat sunah fajar. Dan niku biasanya ten griya. Jenengan nek ngaji Bidayatul Hidayah Imam Ghazali. Salat sunah fajar itu di rumah, niku subuh biyen. Durung ana radio Yasmara. Dereng enten jam ngenten iki. Niku komate fleksibel. Bisa lama menunggu imamnya kadang durung teko, engko imamnya teko jamaah durung teko. Sing teko disiki kan mesti sing buka kunci, nyekel kuncine langgar masjid niku sing mesti teko disiki ya. Soalnya niku nek gak buka liyane gak iso mlebu. Nggih. Akhirnya menunggu Pak lama, sehingga punya kesempatan banyak sholat fajar di rumah. Mari ngonten budal nang masjid. Nek tenggone Bidayatul Hidayah Imam Ghazali ngoten. Sholat fajar 2 rakaat di rumah, terus berangkat ke masjid. Ya. Yen ten dungane barang kan Bidayah Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina 'alaika wa bi haqqi manusia ada ilaika fa innal makhluk asyran wa tataran dan seterusnya. Engko tutup masjid tahiyatul masjid malih 2 rakaat. Wong mlebu masjid itu kan sunnah. Nututi Pak nek sebelumnya nututi. Engko mari tahiyatul masjid baru terus qobliyah subuh. Mari qobliyah subuh baru karo ngenteni qomat maca Quran. Ten Imam Ghazali niku. Engko nek tengah-tengah maca Quran kok qomat ya wis tutupen. Nggih, tutupen. Tinggalan nuju salat. Utawa malah nek ten Imam Ghazali niku tengah-tengah maca Quran adzan. Jadi budal nang masjid niku tahiyatul masjid niku durung adzan malah. Masjid rumiyin terbuka, masjid samangke kuncian kabeh. Nah, nang masjid soalnya nek gak dikunci ilang kabeh lah. Nggih. Repot samangke niku berubah karena lingkungan, situasi berubah ya akhirnya sedaya dirubah. Jadi jangan dipaksa sama seperti dulu, mboten saged pancen wis ngenten iki. Mboten iso ditolak. Ono jam ngenten iki mau gak mau nggih. Disiplin, kita wis dilatih disiplin. Gelem gak gelem 10 menit mari adzan ana wong gak ana wong dikomati wong. Jame wis muni tit. Wis tugase sing komat langsung komat, gak ana wong ya tak imami dhewe. Nah niku akhirnya saged kelakon sedaya. Fajar di rumah, salat tahiyatul masjid, qobliyah subuh malah sempat ngaji sambil nunggu adzan terus wonten niku. Nek qobliyah subuh niku walaupun belum adzan, nek waktune koyo biyen niku boleh. Nek sakmangke jenengan qobliyah subuh, fajar mawon ndak boleh sekarang. Harus setelah menunggu adzan, sebab adzan sekarang itu selalu bareng dengan awal waktu. Ya, awal waktu subuh nopo? Terbitnya fajar, berarti sebelum adzan fajar belum terbit. Kalau fajar belum terbit, jenengan mboten angsal salat sunah fajar. Berarti jenengan salat sunah fajar sekarang itu setelah adzan berkumandang. Mantun jawab adzan. Iki nek jenengan kepingin ngelakoni tiga-tiganya dan komate suwe. Mari krungu adzan salat sunah fajar. Mari wonten budal lu masjid. Mantun adzan niku. Salat fajar 2 rakaat, kira-kira nututi napa mboten? Wis ten musala Rahman Rahim lah. Rahman Rahim adzan jenengan fajar di rumah 2 rakaat. Terus jenengan melaku budal Rahman Rahim oleh musala boten enten tahiyatul masjid ya. Misale nek melok pendapat sing beda. Jenengan terus qobliyah subuh. Mari qobliyah subuh kok baru salat subuh. Nututi napa boten? Ten Rahman Rahim. Nututi nggih. Nah, niku nggih berarti wonten sing sae fajar niku ndok omah. Tapi mari adzan niku nek omahe jenengan kali musala mboten tebih. Ya. Mantun salat fajar di omah, melaku untuk menangi qobliyah subuh tuh musala utawa wonten masjid,
baru terus sholat berjamaah. Sing saya itu ngoten. Tapi nek mboten nggih pun coba-coba, wis adzan langsung budal mawon. Nggih. Ditinggal, malah ketinggalan jamaah subuh